Sing pinggir-pinggir apa nih jenenge De? Terpal De. Iki Heeh. giber. Giber. Iki jenenge giber. Apa leh jenenge nambahi ragat. Iya. Dhisik urung ya De lagi iki Iya ya. lagi iki. Iya. Aku pirang-pirang tahun dah lagi iki. Heeh. Aku ndek njeraka panen di ben sing di ben ku bae tapi ora nemenani. Ora nemen-nemen sithik-sithik. Sing entokno. Sing kena tak jipuk tak nggo mangan. Aku pirang nggon, 4 nggon kok ri. Nganggo kenek kabeh De. Ora, sing blong iki sing ajer kono lho. Kono ora nggon. Padha-padha sawah koripane penjerakah sing kono. Karipan. Ya, las iki alas sing lor got iku. Tapi sisa kulon kono to. Lor anu kulon gubuk iki lho. Oh. Ika ronggon. Wis sampean ngenekno apa dia urung De? Ora, wis payah prampung ngene iki are wis akhir ae. Ya wis tak jarno. Maksudnya kudune munggo nganggo kenekan kait kopi sana ngono ya. ya, De? Ya, kawit cilik niku urung dipangan. Oh. Nek wis gedhe niku wis nang jero lapo ora iso. Heeh. Wis ndeke wis mlebu wis. Nek cilik niki ora di paling nang leng-leng iku nek ngono anjene iso brobos ya engko. Oh. Nek anjene muga-muga mandeg. Montor. Nang kono. Omong anak wis ra kena diampuni. Nek manuk aja kena di Anu ya, De. Ode diwareng ya, De, nek ra ditunggoni ya. nek maksudnya ku nek manuk aja kena digusahno. Heeh. Nenek-nenek ora kena digusah. Tapi nek sing wis De, sing nganggo kenekan iku nganu, iku ora dibrobosi ndek nega ya? Ije. Ije tapi ra nemen-nemen. Ije nek ya ora terlalu parah ngono lho. Heeh. Kan arang Jaka kula akeh nek ya ora terlalu parah. Berarti tengere nek ngene iku ya, De, wernane ngene iku ya. Iya. Warnane kuning-kuning nih ya. Ngono ku. Gegete niku ora gletel kok. Saloke itu gletel, saloke kandel. Nek padha karo dipateni ndek ya, De. Pangan tikus. Do kuning-kuning parine. Keong karo yuyu wis ora saiki ya, De, genten tikus ya, De. Yuyu wis ana yuyu. Wambane semene. Nganu kabeh ngeweki alat ijo-ijo iki kabeh. Kawit polor kono ngasih tekan kene. Saiki piye, Mas? ya diketok kok piye. Lagi tahun iki dhisik urung. Wah, akeh iki duwite duwawane semene iki. Ya akeh wong. Sak anune iku sak las iki 50. Iki 3 karo 3, 6 7. 7 rol. Pitu iku dadi 50 ping 7. Ayo, Mbak. 50.000 ping 7, De. 50 meter ping 7. Oh, alah 50 meter ya, De. 50 meter ping 7. Hitungane ngono wong sak rol iki sak gulung iki 50. Oh. Sak gulung iki 50. Ya iki 7 gulung. Ndak anu ndak. 7 ya 650 ta. Duwite, De. 650 luwih mungkin mak luwihane mek karek sithik. Per 50 meter iku 650.000, De. Ora, saya kata iki 175.000. Ya pe 200 ya nek liyane nang kono ora. 170.000 sijine iku ora. Mbah ora mbok lengket ku kedak mencong. Nek mencong Gak maksudnya kan madakno sik menawa. Iya. Mak ambek gendeng kok kepenak.
ora mbok dirangkepno nganu nah ya dinambahi kayu nah nek dirangkepno ya modele gak kaya nganu gak kaya waring ndekne. Ana blusukane dhewe-dhewe. Aku lah ngerti nek ngetan ku dhewe tapi ora ambane semene iku ora aku iku mok nggon wineh-wineh tok iku lho Ya, Dhewe nek pas wineh Iki idruk. meter ae. iki dina iku ya wis akeh ngene iki. Ketan Oh. iku. Anu demo ukuran nek wineh-wineh tok gak sak sawah ngono. Ora tuwek kari sing akeh jeraka ku sing akeh sing anu ku sukalas. Oh. Lakonane gede, ambo. Lakonane akeh no sukalas itu. Heeh. Sing modal murah ya sukalas. Ini kawit setar lek nganu ya dia ngasih sok panen ya. Ate kenekan temancep iki lho ya bakale ya. Kenekan iki lho temancep iki lho. Iya, nganten panen. Iya. Panen. Sumber nek wayah panen ya gulung neh. Dadi nganu iku ya kepanasan ya kudanan manggone ajeg ngenteni nganu panen. Lah ya kok arek akale. Modali dodol dhuwur ri. Aku mang rokok dalan deh bar tuku rokok lho aku lho lek Pardi kok nganu sing nganu kok los sawahe ambane semono kok dilos aku nek ngingetno wong nganu iku mok nggae bibit nggih bibit tok mampir ono ah. Ora dhuwure semene iki. Cek ndek cekak ya, Di. Ya Ya setengah sing meter. swidak. Setengah meter lah nek iki ku apa semeter. Iku geret ono mbah sing iki kok geret ngelok